paket telung barang, Mas. Apa ae kuwi ke? Pertama iki barangnya gede lemari kayu jati, Mas. Iki dawane 1,5 meter. Wah, iya. Dhuwure 2 meter. 2 meter 2 wi. meter, Bos. Jajal jerone dibuka kaya apa? Kayu jati kabeh to. Full jati, wih. Bulan dewe. Wis Oh, oh, iya. finishingan lho ya. Oh, Sampai di desa fitur finishingan. finishing, Iya, oke. no. Nah, sing kelorone oleh meja rias nggih macak bojomu. Oke, siap. Lah iki terus ngadeg macake ngono Orang ceritane. komplit sak kursine. Oh, komplit iku dikai komplit kursi. Oke. Bunder enek, sing Oke, kotak ya siap. enek. Ah. Nah, sing ketelune iki nggih anakku Iya. belajar. Full kayu jati kabeh. Full jati ya, kabeh ya. Kabeh dhewe. Oke, siap. Nah, itu telung barang tak Piro ki regane? 4.800.000. Takone tre Bojonegoro sapa ora? Iyalah gratis ongkir, bayar Gratis COD. ongkir. Iya. Bayare COD. COD setelah barang sampai cek sik nek kayu jati Oke, rasa mbok siap. bayar. Pemesanane piye ngene iki? Pemesanan nang bio profil golek ning Handi Medion Furniture Ah. ya. Ngono enek WA-ne tinggal hubungi tak kirim nih. Wis ngono ya matur Ngono suwun. tok penak ya. Iya. Oke, siap.